Nek rokoke rokok model kelas mil. Cilik tapi sesepane wah. Umpama digrit ning gone PT Narayana. Piye? A1 iki Pak. Jok kene anjlok Jok. Oh, rasane Aku yo pengen Sah. Coba Mbak Elisa. Kesini, Neng. kesini. Mong. Panas mlaku Elisa, ora kalus. Sandale diseret dramaane mlentur. Sekali lagi. Panas mlaku ora nggowo banyu. Janji rukun tetap merdeka. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu, macange Mbak Yulimbok, Pak Sigit ingkang minulya. Wah ya. Iki ngene Jo, basane ngene mergo iki piyayi saka dari Sulawesi. Oke toh. Harap maklum. Sulawesinya mana Mbak Elisa? Sugeng Dalu derek tepang Alah yo. Je sedaya mawon Pak Bupati, Bupati sederek. Sederek kok sederek. Sedaya ingkang sampun rawuh, derek ge gulang tepung nggih lho geladi Kok nganggo tepung barang lho. Nggih. Ya. Kenalan. Perkenalan dalam bahasa Jawa menika ya. Nama lengkap? Nami kula Elisa Orcarus Alaso. Alas roban. Alaso kok Alaso. roban. Alaso. Alaso. Sekarang berdomisili janya mana Mbak Elisa? Jogja wonten Demak Ijo Sleman. Sleman City. Karo asli orang tua dari Sulawesi. Bapakku Seko Toli-Toli. Alah. Oh, bapak dari daerah Toli-Toli. Oh, dari Toli-Toli. Kalau ibu Seko Lambelu. oh, ibu Lambelu. Jadi Toli-Toli untuk rempelu, alah Toli-Toli. Kok Rempelu? Lah siapa namanya? Lambelu. Oh, Lambelu ya. Kuwi jeneng daerah Jo. Biar benten loh. Iya, Beda-beda. Iya. Lambelu bukan rempelu. Lambelu. Ayu. Ayu kok gemes. Lah pripun Pak seneng omah HP iki? Oh, gimana sih? Ya apik iki ning nyatane kowe ya gemati karo bojomu nok Jo. Wingi ya bar kok salonke rambute ya kok rebonding. Oh. Niki malah bar direbonding kula malah rugi ya Pak. Kok iso rugi? Ningali karnaval ora gelem kudungan gobat-gobit nyantol spion truk parkir. Heeh. Bah iso. Niki wau sore yo ngaleme mbah niki meteng melih. Wah lah. Bojomu ki meteng meneh. Njaluk mriksakno ning gone rumah sakit, tak priksakno ning gone USG. Kula geblak Pak Igit. Kok iso geblak? Gambare anakku ku ning jero rambut tok. Beluh, aku geblak. Rambut tok gambare ning TV. Barang aku terus protes karo sing petugase. Loh, kamerane kurang munggah, Mbak. Kurang mlebu. Lalu gondi wirus. Aku tuh pas kaget. Ana kok bayi lambene mujur ngono. Aku petugas latihan ra kondo. Sorry Pak Jolang, kameranya kurang munggah. Petugas Tiwas training yo. kaget aku. Nggih. Mbak Elisa, malam hari ini pemerintah daerah Kabupaten Kudus menggelar seni tradisi bentuk kepedulian untuk nguri-uri seni tradisi Jawa. Seni tradisi luar biasa menika. Biasa. Luar biasa. Ya, luar biasa. Dan sudah ini juga kerjasama dengan PT Nojorono. Ngene. Noyorono. Ngene. Oh, Apa? tenan yo. Ora ayu tapi omongane kok koyo alah yo. Ya pelan. No.
No. Ya. Yo. Ro. Ro. No. No. No, ya rono. No yo rono. Ayo nek rono ayo. Mok jak ning ndi? Ayo sowan nggon padane iki ben. Bento jeneng peleketok peleketat peleketot. Apa iku? Semua itu ada kekurangan masing-masing gitu Oh, loh. iya. Tapi kan sing penting dongo. Iya. Dongone kanggo peteno yo rono. Iya. Ini kabeh wis ngemu tege sing ceto. Ngemu teges sing cetha. Ya. Mengemban Ngemu. Ya, ngemu tege sing ceto. Ah. No, tegese iki cat katon cat ora. Kaya-kaya ra ono ning ana wi tegese cipta. Wo, no ki tegese ana, cetha. Iya, cipta. Ah. Jo. Jo. Iki karepe karepe. Karepe. Karep sama karep beda ya. Beda. Karepe Karepe. itu jongko. Jongko. Apa sing jinongko? Apa yang menjadi cita-citanya? Apa yang ya carane Tercapai. nek cara iki karsone. Karso. Ya ro. Ro. Pitegese rasane. Rasa rumaket. Rasa rumaket. Rasa sing rumaket gelet kaya jenang kudus. Alah ki kok aku ora mulih langsung lara ya aku. Pitegese rumakete kabeh ki karyawan rumaket. kabeh ya. Ya. Kuwi iso ngeraketake rasa. Rasa. Nah, keri dhewe No. no meneh. Ya. Tegese nur utawa cahya. Iso. Dadi kuwi iso dadi sunare kuwi sing jenenge Beteno Rono. Sunare kuwi iso moncer tekan saalem donya. Amin. Kuwi dongon. Wah, ini lho Pak Kit. Ya. Sinden cerdas Mbak Elisa iki nek umpama digrit ning gone PT Narayana. Ah. Piye? A1 iki Pak Kit. Oh. S1 iki. A1 paling bagus kualitasnya oke. Bakone oke. Bakone oke. Bakone ya. Rondo apek tapi Kalau yang oke apa kuwi ki apik apa malah wangi to jane? Ya. Sebagai seorang ahli mbako. wangi-wangine mbako ki sing apek kuwi. Oh, jadi harus Iku sing apik. khas kualitas menjadi bagus. Oh, nek ngaranmu kaya aku iki wis apik apa durung? Wah, nek iki yo perlu dijajal sih. Gen roh apik orane. Lho, rata-rata sing tukang ngegrit mbako iki lambene kandel-kandel. Masa? Wow, lah truk tronton mundur, jumput. Masuk, jumput neh, masuk. Truk mundur neh mat mbako, jumput, masuk. Jumput, masuk lho itu. Jumpute nggon. Lah mbakone ning kono kok ya. Mbak Elisa, barunya mendoakan semoga PT Noyorno sukses, berkembang, laris manis, Laris Tanjung manis Kipul. ya sudah jadi berprestasi juga terbesar kelima ya yang besar Iya, perusahaan betul, rokok betul. di Indonesia Nggih. luar biasa. Ah. Nggih, mugi-mugi semakin ngeremboko banyak Amin. yang mencintai. Amin. Nggih, dan jadi keberkahan buat PT Nuryono. Iki tolok ukur perdana dan pertama ini Noyorno wayangan. Ya benar-benar. Ya, semoga. Menika yang streaming banyak sekali. Banyak sekali. Saya juga dapat pesanan lagu dari yang nonton dari Bali ada. Ada yang minta Setio Tuhu, yang nonton dari Boyolali ada minta Melatiri Nonce. Terus yang nonton dari Wakil Rektor UNES Pak Ngabianto. Oh, Pak Ngabianto, ya. Ya, itu minta Besok apa? malam ikut saya ke UNES saja ya. Besok malam. Ya. Boleh. Layangan. Ya, nah Asmorondoro Semarangan nanti kalau ada waktu saya haturkan. Ya. Oke. Ini juga dari panitia tadi ada Pak Wempi, Pak Yosep, Ya. Mbak Esti, semuanya. Ada request Mbak Elisa podang kuning. Podang kuning, Nggih. oh ya. Juga dari Pak Juleha RPH Kudus, saking Abah Yasir. Oh, nggih. Podang kuning dibawani. Siap. Romantis sing karo Julang, ayo Jo digandreng Jo. Iki satu-satunya yo mung Iya, mutah yo iki ora mutah yo iki. ya wes tak bayangke. Dan Mbak Elisa terima kasih untuk teman-teman Cakraningrat Fans Club penggemar Pak Sigit Luar biasa. Sami Rawuh. CFC yang Sami
rawuh matur Pak Wanto nuwun. sekalian, Pak Eko. Yang jauh-jauh merapat. Itu ada CFC Febri itu juga dari Kudus Ya, itu. Di CFC Kudus itu. CFC Kudus semuanya, terima Oh, kasih. iya. Oh, wah bakul es kayak Jo tuku Jo es kayak mesake bakule dada-dada kowe Jo. Tubasi lah, iki lho rokokmu soleh kok, ayo. Kowe iki ndak idir-idir kono ra kena apa piye? Kaya tekan kene Kopati lho Jo kuwi Jo. Pati to. Mripati. Iya, wis. Wes. Diborong jolang Mas, diborong jolang. Ya, nanti Kene, diborong, Mas, nanti diborong. Aku mau diparingi rezeki Pak Bupati Rene. Total piro kuwi bageke karo sing mirsani sing nonton? Ya, biar Langsung dibagikan paring langsung mirsani. gratis. Yo Le, paringno Le. Takoni Jo piro kuwi ya. Kabeh pira wi? 10. 50. Kayak 20 sung. Ya Allah, wangun-wangun iki Lah, piro kono 20 karo 30. Nah, yo no. Wes, weni 100, weni 100. Ayo. Weni 100. Oh, wes. Ora usah susuki, wong kowe ora tau nggo susuk. Pop mie sisan kae lo sama yang rentengan lo Pak Jolang. Tukono to, kuwi. Lho kuwi ono pok mie barang. Kuwi rentengan kuwi lo. Nggih Mas, gorene Mas ben dibayari Mas Jolang. Kono kabeh diwitung, Mas. Apa? Kono diwitungi kabeh. Wah, wis Ora sih. Oh, malah do moro kabeh wae iki. Lah kok delik. Wis ngene wae. Kumpul kabeh. Anu Le, mi loro kae paringi 50-an. Anu Mas dumke iki 50 dumke. Gampang kok aku tak nyuwuni jol Pak Bupati wis. Engko tak ijoli. Lho, maksude nyuwun ijol donga panjenengan iki nek kadung ngendikan balah. Ya. Karo bawa, Karo di bawa. bawa. Ya. Ki piye kok gandeng? Slendro songo Pak Pitoyo. Wong mesra kok. Kok njok gandeng? Wis to. Kok ke susu to ning Ah, gandeng? wong ngene iki wis mumpung kok ya. Ini nek Mbak Elisa nek rokoke rokok model Kelas kelas mil, mil. Cilik tapi sesepane wah. Nadian ayo sa. Nadyan wujud emong baksi. Wah, piye Jo rasane Jo? Rasane nggih beda to Pak Egit. Bedane piye, Mas? Kaya nek sene ngomah kaya ora ana arum-arume belas. Angger mulih ki ming kaya remason lenga putih, remason lenga putih. Lah bojomu gampang masuk angin. Tambo aku angger turu kelonan rasane kok kaya ning apotek. Ya koreksi sing nggon ibu-ibu kuwi nek sare karo sing kakung aja remasonan. Wong endi mau raine? Dhuwur. Rai kok ning ngisor. Rai ku dhuwur. Ngisor ki ya rai kok Pak Igit. Masa? Rai apa? Rai lok. Wong edan. Walah umpama. Jolang. Pripun Pak Igit? Upama Mbak Elisa dadi kembang kuwi dadi apane, Jo? Kula dadi tawone Pak Igit Kok iso? ngentup bendina. Nek upama Mas, Hmm. aku dadi dalan ngono. Dadi dalan. Aku Aku dadi apa? aku sing dadi montore. Dadi montor. Kok iso? Iso nggon dhuwure terus Pak Igit. Nek Elisa dadi kompor, Kula dadi ucenge. kok iso? Ken iso munggah medun. Nek Elisa dadi ambulan, Kula dadi supire. lah mayite sapa? Sampean. Mayite ya sing ning guri kuwi. Yo. Sayang wis mesra-mesra diganggu karo mak cangik terus. Oh. Alah. Wis tongko tak imbuhi 50. Iki kurang afdol nek ora karo Mbak Eni. Mbak Eni kene Mbak Eni. Mbak Eni. Wulandari, Mbak Eni. heeh ben dikancani. Yayangmu. Iya. Jare Mbak Eni iki pacarmu. Bareng ono Elisa kok mak-mek kaya ngono kuwi. Jane pacarmu sok. Mau Ayo to, Mbak Eni Mas? kene. Wis tak Sidar aku ora. wis tak omongi santai kok tak patenane.
Wani kowe karo Mbak Eni. Lah ono apane to Pak iki? Santai. Awakmu iki nek rokok kelas cilik tapi asep empuk. Wah. Ya iki sing kaya rokok produksi Narayana sing diarani rokok baron yo ngene iki Pak iki. Walah nglinting dhewe iki. Ora minak jinggo iki. Wah, boy, nggih menak jinggo Pak iki. Apa kuwi minak jinggo? Miring penak jengking. Anu Mbak Elisa. Ngopo kok kaya wedi raimu? Anu Pak Igit. Mbak Elisa. Terus ngono. Syukur. Wong lanang ini ora Bareng tok sing anyar, ayo luwih enom kok. Hei. Kok terus nyonyo Ja. aku lho. Upama kan iki antara Elisa karo Mbak Eni kowe iki milih sapa jane? Ayo Mas yo mendem yo milih iki no Pak Igit. Oh milih kok iki ana sing dipilih kok yo. Heeh. Iya ana sing dipilih wingi lho karo aku ngomongi sehidup semati. Sehidup semati mbiyen pas isih ayu saiki mati dhewe ngono. Dadi ngono ya. Dadi ngono kuwi. Wong lho, Bang. Wis to nek gemes apane to? Yo gemes lambemu kuwi kok. Ha nek gemes yo digawa mantuk. Kaya entuk nek tak go mulih. Ha nek awakmu sing nggawa mantuk yo oleh. Engko nek wis mbok gawa mantuk mbok nggo apa? Kanggo ngeruk letong. Apik lho, kaya sekop kok lambemu kuwi. Lambe kok sekop mbok umbar teko ndi-ndi. Ngono kuwi yo jengene nek ana pasangane wis nang kene. Ngono ki yo mbok jaga perasaan. Mbok anggap ki hatiku gak lara ngono. Kene lho. Hatiku lho. Kene wati kok ning kono lho. Banget sakite terus anjlok. Sabar. Genti Mbak Eni sing rayu Mas Jolang. Gentenan jo ben adil. Loro ya kudu iso adil. Ngono. Pak Daniel mau WA kula Pak Igit. Piye? Mbak Eni dipenging mantuk. Untuk apa? Anu karyawan kan ada lowongan. Oh, Mbak Eni suruh masuk karyawan PT Karyawan, Noyorono. ya. Sebagai apa? Tukang rajang mbako kayak gitu. Ngerajang raimu ya ya. Iya, kok senengane ngamukan. Ayo. Ngamuk kene wong wis di padak-padakke. Jarene aku mbok kon mandiri latihan saanane lho, ngonone iki tak nggo iki. Onone awakmu lho, ngono lho. Gentenan, ayo Mbak Eni. Nano. Sadel ora? Ya. Pangku. Iki. Apa aku? Pateni iki kok. Aja galak-galak to karo wedok kok. Ayo kaya canem nek bangku. Apa sih patene? Jo. Arep bunuh diri mau ceritane cek ini. Aku mampu patene. Jo kene anjlok jo. Oh, rasane Aku yo pengen Sah. karepem anjlok, karepem aku pengen nulungi iki wae. Nggo eman iki. Nggo iman iki aku mbok pondong. Iya. Aku mondong iki rasane aku kaya entuk hadiah. Lah nek mondong Mbak Eni. Kaya kena musibah wae gitu. Lah, Musibah lho. rasane bareng tak cek lho. Kaya mbako bal-balan. Iya, Pangku. Ayo. Nano. Karena Bang Mbak Eni. Halus manis nang sam make aku suwi ora mbok Pangku lho Ma. Aku kangen. Alon-alon nek linggih iki plek ngono wae. Lha iki wis penak plek ngene kok. Iki ana sing plengakan iki lho. Apa nih sepleng? Anu coba ngadeg jengkolku mblusuk. Kok iso blusuk? Kebayake kedawan barang mangku Mbak Eni kaya ning nguri montor bok aku. Kok iso motor bok? Kaya ngene kok iso motor. Coba getimakmu Elisa, piye cara rasane? coba Mas. Coba. Sing alus no. Iya, barang bagus kok. Nah iya. Barang bagus.
Ayo. Alon. Karo nembang sa. Korong dina ya, Nduk. Wasawenggan kunglan piye Mas rasane? Aku marem tenan wis cita-citaku kelakon. Kono lho awakmu bagian berdoa. Kaya bakal bareng. Hei, Keri, ndasek Keri. Aku ora nganggo iket. Aku iki mau munggah wis dirasani wong-wong. piye? Rasane piye? Loh, Mas Jolang aku koyo nate ngertos jenengan sing ting sinetron riyen dadi Kian Santang to, Mas. Ora Apa? Kian Santang. Tiang santang. Hmm. Tiang senteng ya. Wah, Santang kok merongos ya kaya ono. merongos ngene iki disyukuri. Ganti Mbak Eni ya. Mbak Eni. Mbak Eni wali ono. Wonten, Bang. Goleki si podang Elisa. Mbak Eni. Iba bunga henga Oi. Diputer ngene lho Mbak Eni ditampani ngene lho. kurang gawe lah muter. Muter ngene. Ngene tampani terguak. Sing diguak apane? Ya wonge to iki. Tapi nek Jolang ya serasi karo Mbak Eni ta rasa-rasa. Kula. Heeh. Wah, ya mantap. Ngomongi kok. Sinden. Apa? Apa? Susumu ngarep guri to? Kok susu ngarep mburi piye? Lah iki kok kotangan wis. Iki susu. Apa iki? Iki puno. Ketoke kok kaya piye kowe nek karo Elisa kaya ora serasi. Ketoke pase karo Mbak Eni padha birune. Wah, wis lah sana. Sanane Pak Igit. Oh, aduh. Iki pitekan tak cantengen kuku. Pitek kok candeng-candeng. Cantengan aku mau esuk bar tandur. Dadine ngene iki nek yeng. Piteke coba kukumu kaya apa? Delok rene-rene sar ngene. Wah, nek iki nek iki pitek tenan iki. Oh. Tuh berkilau-kilau gitu kan. Ini ada yang kelip-kelip, ada yang kelip-kelip. merah. Piye, ngajak rame ya. Kok ngajak rame? Ajak rame piye? Apa nek demek kok piteknya bagus. Lah ngono sing bayari rak yo Yo catahe Ayo, dewe-dewe. jenengan mboten pengen delok piteke niki Pak Gak, Igit. gak. Mbak Elisa, kalau seandainya kita berjodoh, kita bulan madu di Pulau Bali ya Mbak Elisa? Iya, di Pulau Bali. Aku neng Bali. Iya, naik Makono Mini jodohku Cooper gitu. Awake dhewe engko ning gone pasar Kliwon ya. Kok ning pasar Kliwon. Ora apa-apa. Bulan madu iki boyo nanti oleh. Di Pulau Bali kita naik minimal ya Alphard. Iya, Alphard nanti kita juga ya kalau nggak Alphard Mini Cooper ya. Oh iya. Aku mbok tumpak nopo. Arek engko nyewa Tosa. Kok tosa to? Itu keluarga miskin Sa. Kasihan ya. Nanti kita di sana makan di restoran. Oh, Ingin makan restoran. apa saya belikan Sa? Mau spaghetti ya. Oh, ayam betutu. Ayam betutu. Oh, iya. Itu juga enak. Aja gelem kalang ku awake dhewe ya spaghetti ayam betutu. Kok duwe duit kok di... Ngenteni sisamu. Oh iya. Iya itu keluarga ngenteni miskin. gone dhewe. Setelah makan apa itu cuci mulutnya kita pakai Cuci anggur. Iya. Jeruk. Wine gitu. Atau kita minum es krim. Wong sugih cuci mulut nganggo anggur wis angger wong ku awake dhewe kudu Awake dhewe apa, nganggo Mas? sabun tulit. Lah kok nek lambeku pundhuk piye? nek Ora ora apa-apa resik kabeh sak gorokane. berbusa. Ganti kamu Sa, nebang Sa, berdiri Sa. Oke, aku nembang lagi ya. Iya. Kamu jangan iri. Wis ora usah madhep rono. Jatah. Blenger. Lho sampean blenger lho aku muak anggek. Ya wis sampe Elisa. Nyanding bisa dadi tombo Podang kuning kunjuk
dari Julia RP Kudus, ugi sedaya panitia keluarga besar PT Noyorono. Siap Pak Igit. Ugi saking pengurus KSBN Kudus panjenenganipun Romo Tresno nanti semanti nggih sembah nuwun. Coba podang kuning buka saking vokal Mbak Eni Wulandari Rumien. Ayo Mbak, ayo. Katur Pak Bupati, Bu, Pak Daniel dan kanca-kanca. Oke, ya Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasani. Keluyuran anggone iki sing tak sayang. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Gerobokan para
Terima kasih Mbak Eni, Mbak Elisa. Mbak Elisa tetap di sini dulu. Oke. Ini kanca-kanca CFC Semarang ya do rawuh. Oh iya. Dalang-dalang kudus ge do rawuh. Nggih, Dek Bayu, bos barang komplit. Ya. Terima kasih. Sinden-sinden kudus ya do rawuh. Terima Mbak kasih Febri. Bapak Bupati Makasih, menika Bapak Pak Bupati, sembah nuwun Pak Bupati. Ibu Ya. nggih sehat selalu. Terima kasih sampun kersa nguri-uri. Kabudayan. Kabudayan Jawi. Monggo. Selanjutnya Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oke. Mbak Yosi. Mas Surito sak kanca kabeh. Si. Yeni barang komplit ning ning nong nong ini ya sa. Padang bulan ning baseser banyu. Padang bulan Selamat malam Mbak Yosi. Selamat malam Wilujeng dalu bucange Mbak Limbo. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten alun-alun Kudus. Anjir, perdana. Perdana menika. Luar biasa. Pemecah telur. Pemecah telur. Rekor Ya kok. rekor, pemecah rekor. Nggih, ndongaaken berdoa apa untuk PT Noyorana Mbak Yosi? Nggih, mugi-mugi PT Narayana semakin maju dan Amin. sukses menjadi berkah untuk para pegawainya dan juga masyarakat pada umumnya. Amin, amin, amin. Piye Jo upama wedha legane ana Mbak Yosi ana Mbak Elisa kowe milih sapa Yosi apa Elisa? Ya Allah, Mas Jolang, Anda pasti bingung kalau seperti ini ada dua bidadari cantik. Jadi Anda mau memilih siapa? Memilih saya yang cantik jelita tidak ada tandingannya atau Mbak Elisa? Kamu pasti bingung. Tidak ada yang bisa membuat kamu menentukan pilihan karena semua ini sama. Kok Akene menenge bola iki Pak Iget Bayu. Ndek bojo iki ora cukup seminggu budal-budal Pak Iget. budal yang di? Mate. Kok iso duwe bojo Yosi ora seminggu mati? Nek kok jagong ning warung kedep mesti ngamuk Pak Iget. Wong kok aja telekono bengung lah. Oh, alah. Aneh ning kono kok. Feedback. Oh. Apa? Wah, ya Asam terus mari ngene ndek bojo aku jarine seminggu kukut seminggu budal asam aku gelem karo kowe. Asam aku gelem. Rupamu Lah. curut. asam Syukur. ora apa-apa. Ganteng elek lah, ganteng elek sing dienggo ya ora ndase kok. Lah kan ora ndase iki terus apane? Apa? Wah, kowe padu terus nek dadi bojone Yosi. Tenan ya Pak Iget. Wah, aku wis ora iso. Tundung minggat karo Yosi. Wah la. Wis tenan Pak Iget. Model ngene iki angil. Angile piye? Angil. Cara mbako suntel-untelan awor alang-alang, awor suket bareng ning aku. Pilih-pilihane angil. Pilih-pilihane angil. Nek Elisa? Lho nek Elisa A1 Pak Iget. Ning ora Mbak Yosi ini juga salah satu pemberi penyemangat. Memberi penyemangat piye? Nah, aku iso urip kan gara-gara awakmu to. Tak wae napas kowe kok iso urip. Alah aku eling pas kelep kae mbok kei napas buatan. Mbok kelep meneh. Mboten Pak Iget. Larase pelok. Nah, nggo Puspitono lho ya Pak. Oh nggih. Pelok dibawani pocong. Oh ya cocok. Oh, Pak Yosep Lenggah Arab. Ini penggemarmu Jo. Jis, gendal. Itu Jolang masih hidup ya? Masih Pak. Oh ya diajak aja. Saya hidup selamanya kayak KTP Pak Iget. Tadi kan ada permintaan buat Mbak Elisa Asmorondono tadi Pak Semarang. Oh ya, ada permintaan Asmorondono. Iya. Dari Pak Rektor nggih. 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 Oh, niku Pak lho. Barek. Ya, Nah, nggih. nggih, Aja tuh. Yuk, kok Asmorondono Semarangan kenapa? Yo sisik baru iki lagi Mbak Elisa. Awakmu sih sing Iya. wis anggur wong nganggo. Kok iso angger wong nganggo iki piten. Anjenengan sapa to sing ora pirsa Mbak Yosi kono-kono do nganggo kabeh. Ancane plat kuning. Kunjuk Pak Wakil Rektor UNES. Ben aku cepet dilulusne. Nggih. Ben ora kaya kancane sampean 8 taun akeh lulus. Aja turu. Aja
Oper Mbak Elisa. Wah, mumpung disimak Pak Purwadi saking Ngayogyakarta. Salam di kanca-kanca CFC sedaya ingkang lenggah. CFC Kudus, Semarang, Rembang, Tuban, nggih, matur nuwun. Pak Suwono gebok sak rombongan ki rawuh sembah nuwun. Lanjut Mbak Yosi, dipaske nadane. Nyangking bokor kencanane Mas Dawam ya rawuh. Nggih. Terus Oper nggih? oper no gentenan sabar. Ke anu si cantik, silakan cantik. Waduh. Isi sandang kelawan pangan Kanca-kanca CFC Ngayogyakarta Pak Budi Guntoro Girli nggih. Salam nggih kanca-kanca CFC ingkang NKP wonten lokasi. Nggih. Mbah Nun, Mbah Nun. ya iku Mas Jolang pun kenal sing ngagem rasukan putih lenggah teng Bunang niku. Nika nembe panggih pisan niki nggih Mas nggih. Kuwi kuwi Mas Irwan. Mas Irwan. Dagelanku sadurunge kowe ya beliaunya. Oh, ngaten. Kuwi senior. Kalah awu. Kalah awu nggih Mas. Nun sewu nggih Mas. Dosen Pontianak. Pontianak. Nggih. jauh sekali. Kalimantan ya. Mungkin disimak Ilham ke Pontianak barang. Oh, nggih. Oper, Mbak. Wong melek sabarana rimo Asmarandono, aja turu sore kaki, aja do turu do prihatin melek bengi. Oh, ngaten. Malaikat nggawa wujude anugerah rejeki sandang pangan sing nampa kuwi wong sing melek linambaran rasa sabar lan nrimo. Kuwi mula tirakat sing abot ki sabar nrimo. Lagune Puspita Nala. Di MC ini Jawa kuwi duwe campur sari. Nyoba. Oke, sukses selalu Bapak Ibu sedaya sing kami pinarakan di Martika. Suarane kurang gede no. MC iki wong ning alun-alun panggung rejing kaya ngene ya paling ora suarane gede. Baik, selamat malam untuk Bapak Ibu semuanya. Kurang gede. Baik, selamat malam untuk Gede sithik. Walah ya. MC kuwi mula nonton orkes diamati, mesti nganggo yo. Yo, masih bareng bersama Cakra Ningrat.
ngono. Yo, Nah, pasti bersama. wis rasa. Alah, Elek Pak, elek pun. Ya. Susah. Pos Pitanolo Mbak Yosi dan Prati dan Mbak Elisa lega dulu. Ya. Pos Pitanolo dados. Wanotya ayu utama ngambara rumeng kusuma mulat leng-leng pronto agawe sengseming nolong. Dari sunat nyaksani tresna kang tuhu kanono liya mung sira wong ayu. Jagraning Indonesia ayam
luar biasa nadyan to tanpa keyboard ya, Jo. Nggih. Angger Yosi sogro. Sogok Pak Igit. Sogok. Sogok. Keri. Keri to. Oh lah capetan. Ala wong awakmu kok dadak perih ngono yo. Kene sak ngadeg kene sak. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal janjine Barengan. lanjut lagi ya. Kalau biasanya pentas band itu kelas mil di alun-alun jam 12 sudah selesai. Sudah selesai. Setengah 12 jam 12 selesai. Tapi kalau wayangan, wow, los. Beda. Los tekan enjang, tekan esok. Tur bedane ini kan tirakat bentuknya, udah mau hura-hurang. Iya. Ya dasarnya negorone juga lagi susah ya Pak. Jadi sekarang lagi perlu banyak tirakat. Lagi akeh udan borot solo mongso. Udan. Solo mongso. Borot solo mongso. Perlu refreshing hiburan Ya, lho. Wayang hiburan sing paling tenang tur migati. Migunani. Tur isine dedonga. Dedonga. Ya. Ya. Dan malam hari ini nanti jam 2 sudah selesai. Wes saestu. Insya Allah. Tenan ora iki wis do bahagia. Bahagia. Kowe ora ngerti yogaku iki jam 7 wis Wes pun standby. jreng. Ayo. Apa ikit pae lek jarian gugu pemba mau. Nganti gugup Siap, kan. gugup, ya. Kudus memang istimewa. Ah. Apalagi ada PT Noyo Rono. Ya, istimewa Selalu sekali. on time Pak Ikit. Pelok dibawani. Ya. Pucuk sang aku. Rokok iku. Ayo tak gaweke ya. Rokok iku. Spontan iki mancange Pak Ikit ya. Rokok iku Pancen enak kelas mil tuhu. Ngono. pancen enak kelas mil tuhu. Wes kondang kaloka. Was kondang ka loko. Pancen nyoto rokok iki pancen laris. Lho pokoke tibane is. Rokok iki pancen laris. Ya, iki karek terakhir ya Pak Ikit. Ya. Terakhir jenengan gawekne sing tiba Wah, kowe ngerti ae Jo tiba. Oh, Ikit. Meneng-meneng ya ronda mbah Pak Ikit. Lah ya. Rokok kelas mil saka pabrik Noyoro. Elisa yang tak bisiki kok langsung cek. Gayamu. Lagunya Jogja Istimewa menjadi Kudus Istimewa. Kudus istimewa, guys. Ben dikancani. Sinten Pak Ikit? Oh, ini ono Bidadari. Oh iya no. Ono Mbak Indri, Mbak Lila wong telu. Ayo gini bertiga. Mbak Elisa di tengah ya. Lo tengah? Ini Siap. kamu di tengah karena dari si Tengah. Toli Yo pancen sik tengah. sama Lamilu. Wah, ditunggoni mastere Mas Irwan. Aku mau yo madeg Mas Irwan tak kira mau isih dalem ning kene Pak Ikit. Mboten riyen teng Jepara. Alhamdulillah teng Pontianak terus mawon nggih Mas kok nek jenengan dinggo lah aku lapo. Nggih. Nek ada ke Pontianakmu Dari Pontianak.
Mau ngarep ngluruk rene lho piye. Saking tresnanipun. Resno. Niki gue kula sampaikan juga untuk teman-teman teater Kudus. Ada sutradara juga Pak Asa Jatmiko yang hadir tadi. Itu dari Kudus juga. Teman-teman teater dan sutradara, terima kasih sudah merapat. Besok kolaborasi dengan teater di Rembang juga bisa. Iya. Nggih. Matur nuwun kunjuk Mbah Harto lan Mas Sus saking Jepang Mejobo Kudus nggih. Selamat pentas di Kudus. Sukses Mas Sigit matur nuwun Mbah Harto. Jebule WA-ne wakeh iki. Kathah Pak Igit. Lagi gembruduk rene. Wah. Iya. Sinyalnya hilang. Iya. Coba kayak apa? Jogja istimewa. Kudus istimewa. Yo. Luar biasa. Ya kene sik, musik to. Masih berdiri. Kue barang kowe kok. Piye? Ana cawe itu akeh aku kaya grahono Pak Igit. Aman no lucu. Julang Jumatan lagi tuh wis turu. Aku teko keri guru tak sundul pokoke nguri. Aku kan yo ngantuk to Pak Igit ning nguriku kene set. Terus akhirnya Pak Igit kepentut batal neh. Ceblek nek turu mulih. Jumatan tak tundung ya lagi mau julang. Aku tuwas HP emosi jebule CS-ku. Oh nggih aku. Masjid tak digo turu. Du pesenden saka
Aku langsung mulih terus kene. Nggih pun kula tak mulih kula titip Pak Ige tak ngono. Aduh, masih ditenggani kali dulur-dulur dan tokoh-tokoh dari PT Narayana Pak Ige. Oh nggih. Ada Mbak Ida Lala ben karo Mbak. Oh, iya. Mbak Ida Lala dari Surakarta. Nah. Ini pemain wayang wong ya ketoprak RRI Solo dan sekitarnya. Nggih to Pak Ige. Nggih. Elok. Mbak Ida Lala, anak Ida Lele. Ayo. Dolang gitu. Enggak Kambek aku kan. Rok kambek saya. Kambek ya. Mendoakan apa kepada PT Noyorono Mbak Ida? Oke. Semoga keberkahan menyelimuti keluarga besar Noyorono dan menjadikan sebuah persaudaraan dalam sebuah perusahaan itu menjadi indah dan selama-lamanya. Amin. Lagunya sing hot nggih. Oh nggih. Ada Kusumo Wijaya. Wow. Terus satunya apa lagi itu? Ya. Apa? Bertiga karo Mbak Yosi. Oh, bertiga. Iya, seneng aku. Ayo Dek Yosi sini sayang. Bertiga itu. Sini sayang, ya bertiga. Yo. Aku ini lagu tren-tren saiki kurang mengikuti zaman. Niki sing lagi ngetren iki Bukit Berbulu. Wah. Sing Bukit Tember. Piye to? Bukit berbunga. Lah yang dhuwure bunga iki ana ulere. Oh alah, enek wulune. Ya. Kusumo Wijaya juga boleh. Terus Boleh. satunya apa tuh tadi? Kusuma Nolo, Apa? Puspita Nolo. Kusuma Katresnan Sejati. Katresnan Sejati juga ada. Oh ada Pak Eko. Ini Pak Eko senengane Katresnan Sejati. Oh iya. Pak Eko. Katresnan Sejati nganggo naleni katresnane keluarga besar PT Noyorono supaya guyub, supaya kompak selalu. Ya. Coba Katresnan Sejati 3 bidadari Mbak Ida, Mbak Elisa dan Mbak Yosi. Yo.